Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi ahlut tuqa wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Amma ba'd. Alhamdulillahirrabbilalamin. Para sesepuh, para pilih sepuh, aji sepuh ingkang tuhu kinabekten, sedaya para pilenggah jamaah pengawasan ahad pagi ingkang mugia tansah gayuh bagya mulya pinaringan rahmat barokah saking Allah subhanahu wa ta'ala. Sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja talah puji syukur ngaten ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun ngubahaken manah kula talah panjenengan sami kepara kita saged rawuh wonten majelis menika. Mboten sanes anggen kula talah panjenengan sami rawuh menika minangka jihad fisabilillah melalui jalur thalabul ilmi. Man kharaja li talabil ilmi kana fisabilillahi hatta yarji'a. Sapa wong sing metu ngomah krana arahe niat golek ngilmu, maka wong iku kacathet berjihad fisabilillah kanthi marginipun nyuprih utawi pados ngilmu. Pramila insyaallah rawuh tindak panjenengan sedaya insyaallah netepi dawuhipun Kanjeng Nabi bilih kita nglampahi jihad fisabilillah kanthi margi thalabul ilmi. Awit ingkang penting menika thalabul ilmi, nyuprih pados ngilmu. Urusan kita pikantuk utawi mboten niku mboten urusan kita. Sebab ingkang badhe paring ngilmu menika Gusti Allah. Ning tugas kita sauger kita sampun rawuh kanthi niat nyuprih tegesipun pados ngilmu niku sampun kacathet fisabilillah. Tegesipun saumami wonten tiyang nderek pengaosan utawi gladi ngilmu kok ora dong-dong, kok mboten paham-paham, niku mboten masalah, niku mboten urusan kita, niku urusanipun Gusti Allah ingkang mengke badhe nancepaken ngilmu dumateng kita. Ning cacahipun kita sampun termasuk tiyang ingkang fisabilillah sebab kita sampun nupati rawuh. Termasuk panjenengan ingkang mbok bilih rawuh temen iki enggak rawuh langsung tekluk ngono sebar kita assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terus terakhir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh kok cepet men Pak Agus lek ngaji? Apa gimana Pak Agus kok gak ngaji pomong salam tok apa piye? Nggih ngaos Bu ning mbok bilih jenengan ngantuk. Ini mboten napa-napa, ingkang penting rawuh kita menika kacathet fisabilillah. Ingkang penting rawuh sebab kathah kursi ingkang tasih gotang niku tegesipun panitia menika gadang-gadang kagungan pangajap wong jiro lupat mo 6 tulung 8 11 12 15 16 17 18 19 20 pada Islam niku betul 900 tiyang mriki ora kober budal pengajian. Ngoten lho. Dados setengah saking kanugrahanipun Allah nggih menika Allah sampun ngobahaken manah kula dalah panjenengan sami saged purun timik-timik tindak wonten pengaosan.
senaosa namung ngubahaken paningal mak biar selajeng panjenengan tindak kanthi ampean utawi tindak kanthi sepeda utawi kanthi nitih mobil ning mboten saben tiyang menika nggadahi ego praktikal utawi dipun obahaken manahipun anggenipun tindak dereng kantenan. Nah niku ingkang penting monggo tindak kula dalah panjenengan sami termasuk bocah-bocah nom-nom le kowe saiki sing penting urusan kowe ngaji ning kene kuwi ngaku nganggo basa Jawa kowe dong utawa ora dudu urusanmu. Sing penting aku ngajari kowe nganggo basa Jawa supaya apa supaya kowe iku nek matur ning bapakmu kowe iso trapsila duweni tata krama. Pak sampun dahar. Wis le nggih pun kula nggih dipun nedha kok Pak. Aja Pak semangan mrene mang. Pak semangan mrene Pak. Wis le bapak wis dahar. Aku ya barahe mangan Pak. Sebab ngilmu Jawa utawi trapsilonipun kanthi cara Jawa niku insyaallah termasuk menawi niki dipun padosi kesaenanipun niku naminipun termasuk napa nika dalilipun wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wal takum niku ayat Muhammadiyah. Surat Muhammadiyah ayat ngene niku. Wal cepat niku ayat Muhammadiyah sebab tiyang Muhammadiyah biasanipun tansah ngasta ayat menika. Wal takum mongko becik ana minkum saking sira kabeh umatun suwijining umat yad'una ilal khair kan gelem ngajak-ajak marang al khair tegesipun kebagusan. Lajeng wa ta'muruna lan perintah marang kang bagus wa ta'muruna bil ma'ruf kanthi ingkang ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar lan purun ngawisi nyegah ingkang munkar. Wonten istilah al khair wonten istilah al ma'ruf niku ingkang kedah dipun benteraken. Al khair niku tegesipun kesaenan ingkang tegesipun sifatipun universal niku menawi cara sekolahipun. Sebuah kebaikan yang sifatnya universal yang itu diakui sebagai kebaikan baik oleh orang Indonesia ataupun oleh orang non Indonesia, baik oleh orang Islam maupun oleh orang non Muslim sekalipun. Niku al khair. Contohipun tiang ketah ngabekti datang tiang sanes, tiang ngabekti datang tiang sepah. Berbakti kepada kedua orang tua niku al khair. Al khair. Sebab tiang Konghucu ugi wonten ugi nggadahi senggalipun kaidah yen neng wong tua ku ya kudu tumindak sing apik, duweni budi kang luhur, trapsila lan saterusipun. Ning wonten istilah al ma'ruf. Al ma'ruf menika kesaenan ingkang sifatipun lokal. Kesaenan sifatipun lokal. Napa niku? Contonipun menawi tiang Jawi utawi tiang Indonesia khususipun menawi wonten larenem kok napa mlampah wonten sak ngajengipun piyantun sepuh niku nggih kedah ndingkluk ngoten nyuwun sewu Mbah Kong. Niku al ma'ruf, konsep ma'ruf versi Indonesia. Lha ngoten niku kudu di nut napa mboten nggih sebab menawi putra utawi wayah panjenengan kok menawi mlampah ngajengipun mbah putrinipun kok ngedet mawon niku diarani bocah ra duwe duga. Termasuk ugi kalau wau niki kula matur kanthi cara Jawi larenem matur dhateng bapakipun kanthi basa ingkang sae basanipun krama. Niku termasuk al ma'ruf. Al ma'ruf. Ngoten nggih. Pun niki kula lor supados jamaahipun lagi kathah niki deleng mlebet tema. Pun kanthi menika insyaallah tindak panjenengan kita sedaya mugi saged nggayuh ridhanipun Allah pinaringan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kaping kalihipun salat salam mugi tansah kunjuk ngarsa dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumebar dumateng sedaya sanak keluarganipun para ya para tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Pun seperempat jam langkung niki pembukaan. Bapak Ibu
Kula namung badhe ngaturaken perkawis ingkang mbok pilih minggu-minggu menika masyhur utawi cara laris sak menika viral terkait kalian ceramahipun salah setunggalipun tokoh di Mabes Polri, dan di situ juga ada Majelis Ulama Indonesia Pusat yang disampaikan oleh Bapak Profesor Dr. Buya Syakur. Lho Pak Agus, sampean kok nyebut nami apa sampean niku ora kok termasuk ghibah? Apa ora termasuk ngrasani? Mboten. Sebab menawi kita maos wonten Al-Adhkaripun Imam Nawawi utawi Ihyaipun Imam Ghazali, tiyang menika ghibah menika tegesipun ngrasani. Ghibah nika dzikrukal insan bima fihi mimma yakrah. Tiyang nuturaken alanipun tiyang sanes ingkang menawi menika kepireng piyambakipun boten remen. Niku naminipun ghibah. Lho, kula ngucap kanthi nyebat asma niku napa mboten ghibah? Mboten. Sebab ghibah menjadi diperbolehkan dengan syarat ayyakuna mujahiron bi fisqihi wa bid'atihi. Menawi wonten tiyang sampun cetha welo-welo blak kotang bloko suto tanpa teteng ngaleng-ngaleng mengucapkan sesuatu, menyampaikan hal yang menyesatkan umat, maka kita juga harus secara urat teteng ngaleng-ngaleng blak kotang bloko suto menyampaikan bahwa apa yang disampaikan tokoh tadi sesat. Sebab mulai mboten ngoten, kula mboten urusan kalian sanesipun, kula urusanipun kalian jamaah kaum muslimin ingkang saged ingkang pengin utawi ingkang ngupadi kados pundi berislam kanthi kafah lan kanthi lurus. Pramila kanthi tujuan kula pengin ngopeni jamaah niku lho kepeksa kula nggih kedah ngaturaken ucapanipun niku sesat. Wonten saumpama wonten tiyang ingkang ngucap utawi ngendika, Bapak Ibu sedaya, tiyang menawi wulan resiam ngerokok ning tengah dalan mboten napa-napa niku termasuk hak asasi manusia, maka kita langsung bisa mengatakan ucapan orang itu sesat. Sebab napa? Sebab niki dalam rangka melindungi kaum muslimin. Ngaten nggih. Dados panjenengan pun gadahi pamanggih Pak Agus yo ngrasani wong ngaji kok rasan-rasan. Menawi kula ngrasani panitia, eleke panitia, saumpami wonten tiyang tumindak maksiat terus kula beber wirangipun wonten majelis niki kula ghibah. Sebab awonipun tiyang iku kula niku urusan pribadi mboten enten kaitanipun kalian umat. Ning menawi tokoh ingkang tokoh menika nyebataken perkawis utawi memberikan fatwa, pan fatwa niku nyesataken kita kedah kanthi jelas tanpa teteng ngaleng-ngaleng menapa ingkang dipun aturaken menika mboten leres menyimpang saking kaidah Islam. Kula maksud menika napa? Sepisan piyambakipun ngucap bilih Islam itu belum sempurna dan tidak akan pernah sempurna. Pun atus mireng nggih video niki nggih. Pomohon jenengan dereng mireng mboten napa-napa. Ning mbok bilih niki kagem menapa proteksi kagem putra-putri wayah panjenengan sami. Islam bukan agama yang sempurna dan Islam tidak pernah sempurna. Iki cek-cek tenan iki. Karena menurut beliau ayat yang berbunyi tentang al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina niku negasaken bilih bukan Islam itu sempurna tetapi tugas Nabi Muhammad wis sempurna tegese wis rampung mung ngoten tok. Ning Islamipun dereng rampung dereng sempurna. Naudzubillah. Pun niki monggo dipun bahas secara ilmiah, secara sebab kula niki fak bahasa kebahasaan Arab dan sastra monggo niki dipun oncai kanthi cara basa Arab. Surat nomor niku Al-Maidah ingkang ngendikaken al-yauma dina iki akmaltu nyempurnaake ingsun lakum kedue sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh
wa atmamtu lan wus nyampurnaake ingsun alaikum ing atase sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun. Hari ini telah aku sempurnakan agama, terus nanti al-yauma akmaltu lakum dinakum, hari ini telah aku sempurnakan bagi kalian agama kalian dan telah aku cukupkan nikmatku atas kalian. Wa raditu lakumul islama dina, wa raditu lan ridho sapa ingsun Allah lakum kedue sira kabeh al islama ing Islam iku dinan minangka dadi agama pungkasan. Cobi dipun katosaken secara lafat mawon wonten islah balaghah, lafat-lafat Al-Qur'an menika dipun sebat kanthi penyebatan ingkang pas, ingkang boten mungkin sami penggunaanipun setunggal kalian sanesipun. Sepisan dipun ngendikaken al-yauma akmaltu saking lafat kamula wazanipun af'ala dados akmala, wonten fa'ilipun fa'il mutaharrik akmaltu tegesipun nyampurnaaken. Nek kamula niku sampurna, ning akmala niku nyampurnaaken. Akmaltu ingsun Allah menyempurnakan. Lafat akmala menika menawi wonten bahasa Arab tegesipun nyempurnaaken perkawis ingkang sampun sampurna. Menyempurnakan sesuatu yang sudah sempurna. Loh, kok nyempurnakan sesuatu sudah sempurna? Memang ia sudah sempurna, tetapi ini sebuah penegasan. Maka lafaz itu menggunakan lafaz akmaltu, aku menegaskan akan kesempurnaan Islam yang sudah sempurna, menggunakan lafaz akmala. Tetapi untuk sesuatu perkawis ingkang kesempurnaan pun itu soyo-soyo. Kula rumiyin zaman manten anyar, zaman tasih mahasiswa, kula kuliah niku melampah. Rabi saged nyetir sepeda motor Yamaha 75. Soyo-soyo wis mulai gledekan, iso duwe gledekan. Terus pengajian akad pagi zaman rumiyin kok kalih bojo kula ning Islamic Center niku mbledos setengah dalan. Ya, sebab kepanasan, Yamaha 75. Umure beda motor padha karo umure. Pun wis kita era patek kenek dian wis. Terus saya wis tak dol ae. Numpak sepeda motor rodok dhuwurne, motor bagong. Terus numpak motor rodok dhuwurne iso tuku motor anyar. Terus sak terusipun akhirnya setuku mobil iso tak terusipun. Artinya kalau memang urusan nikmat itu bertingkat soyo-soyo. Panjenengan rumiyin nggih ngaten ta? Sak dereng punika ya ora gablek apa-apa ngoten. Nggih. Saniki ya pancet ra duwe jane. Ning tapi lah kan nggih disawang wong kan minimal kan elek-elekan omah kan sampun pikantuk. Nggih, senaosa mbok pilih komplek mertua indah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Niku nikmatipun soyo-soyo. Lah, untuk nikmat, untuk sesuatu yang semakin lama semakin bertambah, semakin lama semakin berkembang, dan Allah memberikan kesempurnaan atas sesuatu itu disebut dengan atmamtu. Kata tamam yang akar katanya dari kata tamma wazannya fa'ala, kemudian dirubah menjadi atamma wazan af'ala, tadi sempurna menjadi menyempurnakan. Tapi lafaz menyempurnakan dengan lafaz atamma itu maksudnya menyempurnakan sesuatu yang semakin lama semakin bertambah, berubah semakin matang. Dan itu lebih cocok untuk urusan nikmat. Jadi ayat itu tidak bisa dirubah, Pak. Unglipun al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati, tidak bisa dirubah menjadi al-yauma atmamtu lakum dinakum wa akmaltu alaikum nikmati, betul sakit. Sebab niku mengku makna ngaten menika. Mari nanti kita bahas di dalam ilmu tafsir, ilmu balaghah, memang begitulah para ulama. Artinya kesimpulanipun Allah piyambak sampun ngekroraken agama Islam menika agami ingkang sampurna. Bu, insyaallah awake piyambak niku ngugemi agami Islam ingkang sampun kita
sampun kita yakini wiwit kita alit ngantos kita dewasa, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti jlaprang, niki insyaallah agami kita pun leres, agami pun sampurna. Ini statement sendiri dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ucapan tokoh tadi kita bisa mengatakan ucapan yang sesat dan menyesatkan umat. Leres Mbak Kong. Lho kok Mbak Kong kok iso ndika menyesatkan? Leres. Sebab napa? Menawi ingkang ngucap niku mbok boleh si paijo ingkang boten enten hubunganipun kalian jamaah, mbok bilih nggih niku namung sesat mawon. Sing sesat mung paijo dhewe, cemplung neraka paijo dhewe. Tapi kalau ini tokoh nasional diundang oleh MUI, kemudian di Mabes Polri dan kemudian dibiarkan saja bergulir, maka jangankan mereka yang sampai mendukung, diamnya saja mendel mawon niku termasuk ikut bersekutu di dalam kesesatan. As-sakitu 'alal haqqi syaitonun ahrasi dawuh Imam Nawawi. Bilih tiang ingkang mendel kemawon menawi wonten kemaksiatan, oh kuwi jenenge setan bisu. Setan ku pun elek. Oh tambah setan ate nganggo bisu pisan. Perenan Gus pisan. Niki kula namung anu Pak nggih, dados niki kaidah ingkang janjane niki dasar. Ingkang mbok beli sebagian kita bagus kok materi ndek-ndekan nang ning nggih sing ndek-ndekan niki ngeten iki sak mangke pun mulai doyak-goyak Pak. Pamul sakniki ngaos kula nggih ngaos babagan rukun Islam, rukun iman niku malih sakniki tema-tema niki tibane niki penting tema-tema ngeten niku. Tema ingkang mbok beli kita sampun belajar nih kalau kita MI SD leh ngapalan dermine rukun Islam ada 5, rukun iman ada 6, leh ngapalan ini kalau riyen SD ning niku ngantos kita dewasa niku tetap penting. Sepisan dados agami Islam niku agami ingkang sampun sampurna nyocoki dawuhipun Allah Subhanahu wa taala lan menika ugi mengke secara ilmiah kula sampun ngantos ngendika sampun ngantos matur terkait kalian dawuhipun Allah menika wonten ing Al-Qur'an lan Al-Qur'an menika bisa dibuktikan secara ilmiah, khususnya ayat-ayat yang berhubungan dengan peradaban, berhubungan dengan masalah teknologi. Di samping memang ada ayat-ayat yang bersifat imaniyah tidak bisa dan tidak perlu kita buktikan karena butuhnya keimanan. Contohipun apa? Contohipun ayat-ayat tentang surga, neraka, mizan, hisab, kiamat. Ini disebut sam'iyah, ya, akhbar as-sam'iyah, perkawis ingkang namung saged kita pireng hanya bisa kita dengar di dalam Al-Qur'an atau dalam hadis Nabi dan hanya membutuhkan keimanan. Peneliti manapun melakukan penelitian sampai botak brodol rambutnya membuktikan tentang kebenaran surga dan neraka ora bakal petuk. Karena dia tidak harus dibuktikan secara empiris, tidak harus dibuktikan secara ilmiah, tapi secara imaniyah. Ning wonten ayat-ayat yang sifatipun ayat-ayat yang mengandung unsur teknologi, ayat yang mengandung unsur keilmuan yang bisa dibuktikan secara empiris. Jadi kita ngomong bahasa sekolah, namanya tak nganggo basa Jawa ora gelem, ayo nganggo basa apa? Contohipun ngaten. Ayat Al-Qur'an niku kan naminipun namung ayat ya. Ayat niku bahasa Indonesia pun tondo. Tondo sinyal, sign, sinyal. Pramila mboten mungkin Al-Qur'an niku ngendika cok bloko niku mboten mungkin. Sebab tiang niku nek matur kalian tiang kula nek matur kalian tiang sing pun paham ngono nggih. Niku mesti leh kula matur nggih mlipir-mlipir cukup sanepan kula balang sanepan mun pun paham. Ngaten. Contonipun saumpami niki niki mboten kok ajeng niki saumpami conton mon. Saumpami kula niku ngelak. Nggih, kula ngelak. Niku kula cekap matur, lha nggih niki senaosa adem ning kok kemringet nggih ning awak nggih. Tenggorokan atau kados ngorong ngoten lho. Pun ngoten mawon. Niku sing cerdas ting, oh Pak Gus iki butuh ngombe ngoten. Niku tiyang sing pinter. Sing pinter.
Niku ayat Bagong nggih. Ning nek sing ora patek pinter ya aku iki sampai ngelak aku Pak jukokno aku Pak gon rene nek ora mboten tok nyol ngoten mboten paham niku ora patek pinter. Lah nggih wayahe piyambak niku kadang-kadang nggih enten sing pinter enten sing mboten, Nduk. Nduk, Bagong rong ngopi lho, Nduk. Niku nek sing pinter. Oh nggih Bagong sekedap kula damelaken, ngoten ta. Nek sing ora patek pinter, Nduk, Bagong durung ngopi dina iki. Lah enten napa? Enten ngopi dereng napa? Rumangsane iki mung kabar berita kados berita RCTI ngene rumangsane. Iki ngabar nek Bagong rong ngopi padahal biasane ngopi gek sing tugas gawe kopi ki awakmu. Mulane Nduk gawekno saiki, Nduk. Mosok yo dadak kaya ngono ngoten lho nggih. Niku lho ayat Quran niku ngoten niku, Pak. Ayat Al-Qur'an cukup memberikan sinyalemen sebab naminipun ayat tanda. Tanda apa contohnya? Contoh Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Sesungguhnya orang-orang yang kafir terhadap agamaku akan aku masukkan ke dalam neraka. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab. Ketika terkelupas kulitnya masuk ke dalam neraka, maka akan digantikan kulit yang baru liyadzuqul adzab, agar dirasakan azab. Niku kalau pemahaman kita pemahaman tekstual hanya dilebokne neraka, nyemplung neraka, blonyot digawe anyar neh ngoten tok. Pun padahal maksudipun mboten ngoten. Maksudipun kita harus bertanya kenapa kok dadak dibuat baru badalnahum juludan ghairaha. Kami gantikan kulit yang baru liyadzuqul azab agar bisa merasakan azab. Nyapa tuh Gusti Allah arep ngazabe kok dadak kulitnya diganti baru, mbok ben ngono ae azabe terus-terusan kan ya gak apa-apa. Ini kan sinyal, apa nek wis blonjot iki gak iso lara ya? Iya. Sebab syaraf kita itu berada di bawah kulit. Syaraf rasa sakit berada di bawah kulit. Menawi kulitipun sampun gosong pun mboten saged ngraosaken sakit malih. Maka agar bisa dirasakan sakit, Allah membuat baru lagi. Ini kan sinyalemen, ini kan tanda, sign ayat bahwa syaraf itu berada di bawah kulit. Keilmuan ini baru ditemukan tahun 1923 dek wingi. Padahal Al-Quran turun tahun 40 tahun setelah kelahiran Nabi 571 tambah sekawan dosa ini kan? Nama sekarang 611 miladiah sekitar menikah kirang langkungipun. Nah itu namanya sinyal. Nah kan menikah Bapak Ibu gini kalau niki rati kathah jentemanipun. Jadi bahwa Al-Quran adalah ayat yang sempurna, ia bisa dibuktikan secara empiris dalam hal-hal yang memang berhubungan dengan ilmu pengetahuan. Tetapi ada hal-hal yang tidak bisa dibuktikan tapi hanya bisa diimani terkait dengan akhbar sam'iyah niku kula wau. Nah niki temanipun niki napa niku sak pertemuan malih, niki pertemuan napa malih niki sak pertemuan malih. Apa saja ayat-ayat yang bisa dibuktikan secara empiris niku wonten tema ingkang panjang, ingkang mbok dinten menika mboten temanipun. Artinya bahwa Islam benar-benar agama yang sempurna. Pun niku sepisan. Ingkang kaping kalih ya Mbak Ibu nugi ngucap bahwa kalimat tauhid adalah kalimat persatuan dan bukan pengesaan. Sehingga lafaz la ilaha illallah sebagai kunci masuk surga dianggap tidak masuk akal. Oh, berarti iki jenengan iki nek pun pancinipun nazak ngeneng putune tinggal gelanggang ngenten mawon. Ora perlu talkin. Ingkang dimaksud itu mboten talkin menawi tiyang pun sedo nggih, talkin menuntuni kalimah la ilaha illallah rikala tiyang menika sampun meh mendekati ajalipun utawi nazak. Niku talkin ingkang samestinipun mboten kok terus mengke terus ngucap la ilaha illallah sak sampunipun sedo mboten ngoten niku. Jadi bahwa hadis-hadis Nabi yang mengatakan man qala la ilaha illallah akhir hayatihi dakhala al-jannah. Sapa wonge sing akhir gesangipun saged ngucap la ilaha illallah mlebet swarga niku leres wae.
sebab kita mboten saged njampangi alah aku sak blakrak ae engko nek wis tuwek nek wis wayar mati tak muni la ilaha illallah. Pun jenengan takeni sinten piyantun meniki ingkang natos dados binroh bimbingan rohani dateng RSI Medion niku wonten Pak Mawardi naminipun. Pak Mawardi ingkang biasanipun niku urusan tiyang ingkang badhe nazak plus mungkin menaipun seto ngurusi sak jenazahipun sak menawi ngesaken mandi memandikan sak mengafani ngantos dipun lebetaken wonten ambulan dipun kintun wonten pihak keluarganipun niku wonten Pak Wardi naminipun RSI niku. Dari hitungan 100 orang itu paling banyak yang bisa mengucapkan la ilaha illallah niku namung 7%. 7% nek tiang 100 piantun 100 namung piantun 7. Menawi piantun 1000 pinten? Namung 7 dosa. Niku pun kathah niku. Ning la ingkang pinten malih? Ingkang swit. Ingkang sangang dosa 3 teng pundi? Sang dosa 3 teng pundi? Jadi yang bisa mengucapkan di akhir hidup, akhir hayatnya la ilaha illallah hanya 7%, karena tidak setiap orang bisa mengucapkan itu. Pramila gini lagi menyimpang saking tema menika para bapak ibu, cah nom-nom terutama nek kowe kagungan bapak ibumu wis wayahe pun nazak ngoten nggih. Minangka amal solehmu jejering dadi anak, kowe kudu nuntuni bapak ibumu ngucap la ilaha illallah. Si nuntuni awakmu ora Pak Mudin. Ya. Ora Pak Mudin. Saranipun kados pundi? Menawi bapak utai ibu ingkang badhe nazak niku kula pun kelakon ngucap la ilaha illallah le wis menengo. Wis karek pasi apa piye ngono. Ora usah dijak omong. Bagong ngersakaken wedang kopi napa pripun? Iya le wedang kopi wis seger banget itu. Berarti niku mengke ucapan terakhir wedang kopi seger banget. Ngono le. Nih nggih awake piyambak kita sabar monggo nggih natos nuntuni bapak kula ingkang akhir wonten RSI menika. Pancen iki kanthing kesabaranipun sing gesang. Kadang-kadang nggih mboten gampil, Pak. Monggo Pak, la ilaha illallah. Sawahe le ya aja lali sawahe kae ana-ana kae. Banyono le sawahe. Pun Pak, sawah pun enten kang ngurusipun, monggo ngucap la ilaha illallah. Anu kae lemah sisih kono kae tak wehne putuku le ya. Pun mboten sangrus niku Pak niku pun enten pun monggo ngucap mawon la ilaha illallah. Niku nanting kesabaran yang gesang. Ya lah sasus piye to Pak iki ngene ora godak to Pak. Niku biyen nom-nomamu piye to Pak? Mboten sah terus rasa ngurus nom-nomane piye. Awake dhewe penting tugase ngoten. Ngoten. Semanten ugi nek wis ngucap nek saged wis pun saged ngendika la ilaha illallah nggih pun disae-saeni ditepasi pripun ora sah la ilaha illallah wis iso muni terus ben meneng tutup plester ngoten. Ya ora kaya ngono. Nah, inilah kalimat yang alaiha nahya wa alaiha namut. Dengan inilah kita hidup, dengan inilah kita hendaknya mati mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Karena memang lafaz la ilaha illallah siapa yang mengucapkan di akhirnya maka masuk surga. Ning sepisan malih para bapak ibu nggih, wonten kitab menapa kemawon salah setunggalipun menawi wonten kitab ipun Imam An-Nawawi, Arba'in Nawawi wonten niki kan wonten hadis tentang al-a'mal bi khawatimihi. Ngamal niku ingkang penting akhiripun. Awake piyambak jaman riyin tasih jegerekek arep dadi preman pasar, arep dadi napa mawon iku urusan riyin. Sing penting akhir kesaipun mengke dos pundi. Niku al-a'mal bi khawatimihi. Ngamal niku sing penting akhiripun. Ning lha ki napa nek sing penting akhire kok awake dhewe dadak saiki tumindak apik. Panjenengan kok dadak istiqomahaken ngamal napa? Sebab biasanipun tiyang menika akhiripun nyocoki jumbuh kalian napa ingkang istiqomah dipun lampahi. Nggih kula niku wonten tiyang ingkang bendina niku seneng sawah. Wae subuh urung budal urung wae subuh wis ning sawah. Subuh mbuh budal embuh subuhan mbuh ora.
mengke wayahe zuhur yo ning sawah, ngasar ning sawah, maghrib ning sawah, terus turun gleser, akhirnya Tibondo jabut malaikat Israel rawuh teteng pundi? Teng masjid. Ya teng sawah, Pak. Teng sawah. Biasanya pun kang wonten peken ning pasar enten niku kula crita ngoten niku mboten kaya wara. Wayahe kula niku pun tumu-tumu teng masjid niku tumu-tumu dateng pasar terus. Nggih mboten napa-napa teng pasar ning dateng masjid rumiyin ngoten lho. Sudah pasar zuhur nang pasar, maghrib ning pasar, isya ning pasar, subuh yo ning pasar. Mungkin kira-kira malaikat Israel leh nah badhe sowan leh sowane ning masjid atau teng musala? Ya teng pasar, golek ini ning pasar ngoten. Tibondo jabut bon-bonane nggih ning pasar ngoten lho. Ning insyaallah menawi kita istiqomahipun datang masjid, istiqomahipun wonten pengaosan. Saukene pomo kita cah nom aku numpak sepeda motor, aku pengen napa niku jenenge? Apa lagi motor jenenge apa lagi nggih? Touring. Ning touringmu aja ngur touring ning geni langit, touring ning puncak aja ngono. Aku arep touring pengajian ning Ponorogo. Aku arep pengajian ning Ngawi, pengajian ngono lho cah enom kok. Nauzubillah, sak wayah-wayah kok keserempet becak. Lha ya. Sak wayah kok keserempet becak dalam rangka kita touring ikut pengajian tentang Pacitan atau tentang Bunti insyaallah fisabilillah. Padha-padha touringe ning beda niat. Kuwi lho maksud cah enom iku kudu ngono kuwi. Terus ingkang kaping kalih Ibu nggih. Kalimat la ilaha illallah adalah kalimat kunci yang menjadikan sang pengucapnya insya Allah mudah-mudahan termasuk diridhoi dan masuk surga. Niki jan kuwatah ngoten sekawan welas niki mboten mungkin kula aturaken sedaya. Termasuk niki Abu Bakar adalah perebut kekuasaan. Abu Bakar sampai Ali adalah sahabat Nabi yang memperebutkan kekuasaan, haus kekuasaan. Termasuk putih malah ini kuas ngerotok nemen mau putih. Umar bin Khattab itu seperti Hitler dan Nazi yang mengusir seluruh kaum Yahudi. Wah, ini guys ngelok nih sahabat. Pun ringkesipun nopo yang dipengucapaken niku ngelok nih syariat Islam, ngelok nih sahabat Nabi, ngelok nih hadis sak terusipun. Kados pundi ngaten niku. Nah, niki jane laki ngajine laki teng mriki janjane. Niki nembe ngaji niku kok namung informasi mawon. Mungkin rampungipun ngaji jam setengah kali welas nggih. Kelakon ngono sok minggu ngarep wis kapok tenan pengajian tenan. Kapok aku pengajian yang barat iki. Bapak Ibu, rukun Islam wonten gangsal. Syahadat, salat, zakat, poso, haji. Gangsal. Kula itu saking kang kaping kalih. Salat. Salat wonten batalipun, Bu? Wonten. Imam rikala takbir Allahu Akbar Alhamdulillahi Rabbil Alamin kok enak jamaah barat tikus sing munget tikus pripun salatipun batal. Panitia doyo-doyo ngelikne salat aja omong ngene paling batal nggo salatmu padahal dikambepun salat batal apa mboten ya batal ya. Jamaah yang mburi duit cah nom-nom kaya kula niki lek mendel mawon niku batal iki ngene iki lho. Jadi mengucapkan sesuatu di luar bacaan sholat secara sengaja membatalkan sholat. Pertama, sholat wonten batalipun. Zakat wonten batalipun. Zakat fitrah. Pak Mudin ngomong para bapak ibu yang ngerasakan zakat fitrah monggo dipun tunggu menika malam Idul Fitri ngantos jam 09.00 dalu monggo. Lah sik dawa gampang kok. Tiba-tiba ujug-ujug kok wis tekane esuk langsung mlulu saya budal sholat Id. Mosok mulai begandring kali koncone 08.30 lagi kelingan lho aku mau bengi kaya urung bayar zakat toh wis saiki tak bayare sah napa mboten mboten sah sebab niki namung termasuk sedekah sanes zakat fitrah. Tahun itu si Suto kalau kacatet tidak menunaikan zakat fitrah. Napa tusuk gitu sok nggih zakat wonten batalipun. Siang wonten batalipun wonten batalipun jam 11:30 suara kuat tenan ngombe es teh ngelak secara sengaja Bu sing penting sengaja niku nek jenengan ngelindur jujuk ngentek es teh orang gelas niku nggih naminipun lindur nggih niku
Ning kula ndonga ngono ya ora kelakon-kelakon to ngoten niku. Ya kelakon-kelakon. Ya. Muga-muga nglindur wis ora kelingan terus ngombe gelas rong gelas ngono kok ya ora kelakon ngoten niku. Berarti siam wonten batalipun. Wonten nggih? Kaji wonten batalipun? Wonten kaji wayahe kaji kok ujug-ujug kok kerek-kerek jenggot ngoten. Nah niki nggih wonten batalipun ning saged dipun tebus. Ning wayahe tanggal 9 Dzulhijjah. Tanggal Dzulhijjah meskipun posisi mengke milai zuhur ngantos maghrib niku sampun wonten Arafah. Lah kok nyekukur enten maktab wonten hotel mawon. Terus ben dilakoni kanca-kanca cah-cah sing nom-nom kuwi aku tak ning kene. Batal mboten kajinipun batal. Dia tidak termasuk melakukan jamaah haji, dia harus mengulang tahun depan. Padahal daftar tahun depan berangkat lagi 30 tahun yang akan datang. Padahal malaikat Israel rawuhipun jingben. Pun salat, zakat, poso, haji semua ada batalnya. Pertanyaannya, syahadat niku saged batal apa mboten? Apa rumangsane nek muni syahadat asyhadu an la ilaha illallah wis nganti teko akhir tercatat sebagai seorang muslim ngaten. Lah kok eduk jenengan? Lah kok etim nek wong Ponorogo? Syahadat niku kan pendaftaran nggih. Pendaftaran sebagai siswa utawi mahasiswa. Nanti berhak kartu mahasiswa. Meskipun kan ada konsekuensinya, harus hadir menawi kula 14 kali tatap muka tambah UTS UAS berarti 16 kali pertemuan. Panjenengan pisani kula saniki kan ngajar kula kan ngajar sama saiki kan kalih mancing man kan saged ta wong kula ngake napa niku Google Classroom. Nah, baik kalau dipantau kalih mancing ngoten nggih. Anak yang tidak mengikuti sampai 7 kali pertemuan tidak bisa ikut UTS. Kula niku kula kemarin ngedel mahasiswa sekitar 15 mahasiswa goro-goro lawang kuliah saiki iki karo mancing iso lah kok ora tau gelem karena kan bisa dipantau harus ada absennya harus ada ngeten kan ngoten ta kok sampai melebihi 3 kali pertemuan tidak ikut berturut-turut maka kula del mohon maaf Ustaz kami minta maaf Ustaz lama sampai mengalir darah menangis air mata darah ora bakal tak balik di tadi mahasiswa. Bisa Pak, nanti saya kasih kemudahan tapi daftar lagi tahun depan. Gampang toh? Saniki kula mboten ora usah atik nganggo gegeran kali mahasiswa. Pokoknya yang tidak mengikuti saya 3 kali pertemuan berturut-turut maka akan saya del. Niku pun pengumuman di awal sampun wonten. Begitu kok iki Sutono ya iki ping 4 kok ora kena del. Silakan yang tidak sadel berarti silakan ikut ujian UTS. UTS-nya nanti tanggal sekian pertanyaannya ini. Bisa dikerjakan sambil mancing. Saged mawon namung klik-klik nanti mawon kok. Kuwi turunan apa piyagung kula nggih mboten ngertos. Ning lak durasi wektalipun wonten 10 pertanyaan berarti sama 10 menit, 100 pertanyaan 1 jam ngoten nika. Pun. Dugi putih wong. Kalau sholat, zakat, puasa, haji ada batalnya, maka syahadat pun ada batalnya. Sebab lare-lare kok sekolah kok orang mlebu, tidak mengerjakan tugas, tidak ikut UTS dan UAS, batal dia sebagai mahasiswa saat itu. Kalau nanti banyak mata kuliah tidak diikuti, akhirnya anak-anak mereka dipun DO. Ngerti nggih? Menawi teng kampus kula DO kalau sudah melebihi 14 semester. 7 tahun kok ora lulus-lulus, statusnya DO, drop out. Niku tegesipun dikeluarkan sebagai mahasiswa. Status mahasiswanya batal. Ngoten nggih? Ingatasi awake piyambak niku badhe sekolah men ngoten niku. Apalagi kalau kita berislam, syahadat kita bisa batal. Napa niku? Mengki saged dipun waos kitab Al-Wala' wal Bara' fil Islam karangan Syekh Muhammad bin Sa'id Al-Qahtani ketika membahas tentang nawaqidul Islam yang merusak Islam. Salah satunya adalah asyirku fi ibadatillah, orang yang berbuat syirik kepada Allah rusak syahadatipun. Tema tentang syirik sampun nggih. Syirik intinipun tiang ingkang selingkuh datang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu niku mesti ngrasaken nek mung sak dermo ndelok bocah pacaran niku paling mung prihatin walah cah nom-nom saiki piye to rong dadi bojone kok padha
lah gojek anak nyabuk kaya ngono iki piye to, muga-muga anakku ora kaya ngono. Nah ngoten tok mawon. Ning kok ngerti Wak Suto bojone wakati-katinem, lah kok nggonceng si Mariati. Ki bojone katinem kok nggonceng Mariati. Ih nek kelakon bojone ya tak rujak tenan engko ning omah ngono. Mesti ngoten. Lah getem-getem ibu ini ku luar biasa. Niku menawi mirsani tiang selingkuh. Senajan selingkuh jaring bapak-bapak, selingan indah maunya keluarga tetap utuh. Pak lebih ini kesini kan, lompatan lagi. Tetapi orang selingkuh sangat menjengkelkan. Maka demikian juga orang yang syirik, orang yang selingkuh dari pengibadatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengaku sang pemberi rezeki adalah Allah, ngakoni sing wae rezeki Dewi Sri. Mengaku yang memberi kekuatan, kekebalan, kesehatan adalah Allah, ning data atik nganggo jemblek untuk kusumo. Mengaku yang bisa memberikan tola bala adalah Allah, omai tempeli raja kalau cokro, kalau jirco, kalau landep. Mengaku yang memberikan stamina kekuatan adalah Allah, data nganggo selepetan tangkur buaya. Mengaku yang memberikan rizki adalah Allah, data nganggo akik Siti Karomah, Semar Mendem, Semar Mesem, Meriah Delima. Lalu apal kabeh sampeyan yo nggih. Niki paranto kesyirikan. Pun intinipun wonten tema niku nggih wonten tema sanes. Artinya syirik salah satu hal yang menjadikan syahadat kita rusak. Yang kedua, man lam yakfuril musyrikin aw syakka fi kufrihim aw sahhaha madhhabahum. Siapa yang tidak mengkafirkan kaum musyrik atau yang ragu-ragu terhadap kekafirannya orang musyrik atau sahhaha madhhabahum, membenarkan madhabnya orang musyrik, maka kafar ijma'an, orang ini kafir, rusak syahadatipun. Contohipun ngaten Pak nggih. Niki wonten lampunipun nggih mriki kan wonten lampunipun. Ingkang damel lampu niki sinten? Sinten Bu? Thomas Alva Edison. Niku tiyang muslim napa tiyang kafir Bu? Tiyang kafir. Pertanyaannya, apakah dengan amalnya membuat napa niki? Lampu niki ini bisa menjadi amal soleh yang nanti akan diunduh di akhirat? Mboten saged. Sebab napa? Sebab Thomas Alva Edison menika sanes tiyang muslim, dia tidak percaya bahwa amal di dunia ada kaitannya dengan akhirat. Mereka gak percaya, juga gak percaya kamu cukup diberikan anugerah di dunia, karena itu dia cukup mendapatkan piala Nobel sebagai tanda bahwa dia telah berprestasi tingkat internasional. Selesai urusan di dunia. Ning akhirat piye? Godo karo malaikat. Karena tidak ada kaitan antara amal dia di dunia. Pomo Thomas Alva Edison niku kula wau. Saderengipun sedo niku kelakon syahadat. Terus kemudian mengikrarkan bahwa ngamalku iki lehku nggawe lampu iki muga-muga iso manfaati, termasuk listrik iso kanggo jamaah pengajian. Wah niku ganjarane Alva Edison niku jan sak harat-harat Bu. Pomo nggih. Pomo niki kan nggih saged ndalik tau jenenge pomo. Nggih ngaten niku. Karena itu kalau kita mengatakan itu non muslim, kita mengatakan non muslim. Orang kafir, apakah orang kafir nanti di neraka? Iya, orang kafir di neraka. Kita tidak bisa mengatakan, ya mbok menawa nek agama Buddha iki ya bener. Mbok menawa nek engko dengan mengikuti agama lain juga bisa sama-sama masuk surga. Orang yang masih ragu terhadap akidah Islam, bahwa satu-satunya yang bisa mengantarkan kita kepada keselamatan hanya Islam, ya, maka orang itu setelah ragu-ragu terhadap Islam. Nek wis ragu-ragu apalagi membenarkan, maka orang ini termasuk batal syahadatipun. Mulane ngatos-ngatos sing biasanya belajar tentang pluralisme, menganggap semua agama benar, menganggap semua agama sama, mboten sami Bu, mboten sami. Pun intinipun ngaten. Wektalipun pun cekap. Selanjutnya, man i'taqada anna ghaira hudan Nabi sallallahu alaihi wasallam akmala min hudahu aw hakama min ghairihi ahsan min hukmihi. Orang yang beriktikad, berkeyakinan bahwa selain petunjuk yang datangnya dari Nabi itu lebih sempurna, ada yang lebih hebat melebihi petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka orang semacam ini batal syahadatnya. Wah, janjane ini sama disebut nami sampai sinten. Janjane si tokoh sinten, Gus sinten niku,
Gus Tri Gus Cahyo niku jadi hebat loh. Oh iki ngluwihi Kanjeng Nabi iki. Naudzubillah. Naudzubillah. Termasuk juga man abghadha syai'an, sapa wong sing bendu, orang yang membenci mimat dalam hal-hal ja'a bi Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walau amila bihi, meskipun dia beramal. Niku rusak, Pak. Jadi membenci syariat Islam, pembenci syariat. Monggo niki nek enten pejabat sing teng mriki, awake dhewe niki tetap kita umat Islam, khususnya warga Muhammadiyah, kita tetap konsensus bahwa negara kita NKRI, dasarnya Pancasila, pancen nggih, tapi jangan membenci syariat Islam, jangan membentur-benturkan syariat Islam seolah-olah orang yang melaksanakan syariat Islam terus dianggap tidak Pancasilais, dianggap yang melakukan yang mengkuat syariat Islamnya terus dianggap merubuhkan NKRI. Jangan lupa sejarah. Sebelum Indonesia itu ada, sebelum politikus lahir, sebelum parlemen, sebelum para orang-orang elit politik itu ada, sing wonten niku ulama napa umarok riyin? Ulama rumiyin. Baru sekarang saja ini. Terus kemudian dianggap bahwa ulama tidak punya peran. Indonesia merdeka, rumah saya ujuk-ujuk Pak Karno nengkreng langsung membacakan proklamasi. Apa tuh ujuk-ujuk di Bondoto langsung proklamasi. Siapa yang kemudian mengusir penjajah? Siapa yang menggerakkan massa mengusir bangsa londo gendeng niku, termasuk londo godong sing rupane kulite rupane napa niki? Ireng tapi ngakune londo, niki jenenge londo godong niku niku. Para pengkhian, siapa yang mengusir itu? Para ulama dan para santri. Monggo sejarah. Baru kemudian mergo ulama kita ya zuhud, urusan noto negara, urusan kono. Maka memang dalam sejarah kita orang-orang nasionalis lah yang benar memegang negara ini. Pak Karno, Bung Hatta dan seterusnya itu orang-orang yang memang nasionalis. Tapi ketika beliau orang-orang terdahulu masih meyakini bahwa ini karena peran para ulama. Karena tentu peran para ulama. Tapi bocah-bocah buayi di sore terus ngarani ulama tidak punya peran apapun dalam kemerdekaan. Rene tak rujak minggu. Baca dulu sejarah, karena sekarang sejarah sudah mulai direduksi, mulai dikurangi, mulai dipelintir, mulai dibelok-belokkan. Mari kita belajar kembali sejarah. Yang dengan belajar sejarah kita menjadi tahu siapa sesungguhnya yang berperan. Tidak ada seorang muslim, tokoh Islam yang kemudian ingin nyempal atau menjadi pemberontak dari negaranya. Jadi sesungguhnya muslimlah, tokoh-tokoh Islam lah yang memerdekakan kemerdekaan. Bahkan ini hubungan karena muslim dengan yang lain, agama yang lainnya pun diwaos mau sejarahipun. Pakai kemerdekaan yang memerdekakan negara kita, pakainya adalah takbir Allahu Akbar. Orang ini kok haleluya, mari kita betul. Tidak ada dengan pakai-pakai yang lain. Om santi om, tidak ada. Tapi pakainya adalah takbir Allahu Akbar. Baca kembali sejarah. Artinya umat Islam memiliki peran besar, bahkan utama dalam kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, karena itu jangan diperbenturkan. Meskipun begitu jangan sampai kita membenci syariat Islam gitu loh. Dan ulama-ulama kita paham, karena itu Pancasila adalah hadiah terbesar umat Islam kepada negara Republik Indonesia ini. Ini hadiah kita. Yowes gak apa-apa. Lu ngejelas saat itu 90% loh. Terus kemudian hanya goro-goro berperang gelintir merubah sila satu ketuhanan dengan melaksanakan syariat Islam. Yowes kita ganti ya menjadi ketuhanan yang Maha Esa. Ini orang toleransi yang luar biasa. Maka jangan ngajar umat Islam toleransi, jangan ngajar umat Islam dengan kearifan dan kebijaksanaan. Sudah sejak dulu mbah buyut kita mengajarkan kita arif, toleransi, bijaksana dengan non muslim, dengan orang-orang yang di luar kita, insya Allah gitu. Tapi jangan sampai memusuhi syariat Islam karena membencinya merusak syahadat kita, walau amil bihi, sekalipun kita melakukannya. Contohnya ini poso nggih nganti-nganti Bu nggih. Poso ngele awake ngewelak. Terus awake dhewe
Terus nggak poso barang nyapa terus misuh contohipun kan suh. Orang ini kelakon membenci syariat Islam walaupun mungkin poso terus nganti teko maghrib, meskipun dia mengamalkan tetapi ucapan statement dia, pengakuan dia membuktikan dia membenci syariat, salah satunya puasa. Mending ngatas masalah kita lagi benten lagi saumai wonten si Suto, Kang kowe iki ngombe iki nyapa to Kang, kowe iki ora ngerti nek ngombe iki bahaya. Aku jadi ngerti Pak ngombe iki bahaya, tapi lebih lho. Nah, kanca-kancaku ki akeh sebenarnya aku yo ora penak karo kanca-kancaku. Insyaallah nek kalau masih begitu dia masih ada harapan, ngoten nggih. Wis ngene-ngene kowe ben aja kepincut karo kancamu, tak jak hijrah ayo ning Kalimantan, aku duwe ning kono kancaku dadi ustaz ning kono kowe. Oh ngoten iya, ada harapan. Tapi kalau jawaban sudah kowe kok mendam-mendam iki nyampe tedul, yo ben duit-duitku sing lho aku dhewe eneng matine urus-urusanku. Kowe nyapa kowe kepo banget iki nyapa. Niki ini akan berbeda. Nah, karena itu kan berhati-hatilah kita terhadap statement kita, apalagi dalam hal membenci syariat Islam. Pun terakhir tadi pun teras. Pun langkung 4 menit. Tapi wong jenengan ora we seperempat jam. Manistahza'a bi syai'in min dinillah, sapa wong sing gawe geguyon, mempercandai, napa niku bahasa Indonesianya? Termasuk melecehkan. Bi syai'in kelawan suwi-suwi min dinillah dari agama Allah. Siapa yang melecehkan agama Allah, au sawabi atau pahala yang ada, au iqabihi atau iqab yang ada, maka kafara, orang itu kafir atau rusak syahadatipun. Termasuk niku kalau meleh-melehne sahabat niki kula sebat secara vulgar kenapa majelis ulama sampai mengkafirkan kelompok Syiah. Salah satunya menawi kita menawi bersebat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kita ngendika radhiyallahu anhum, ngoten nggih. Radhiya, mugi-mugi Allah paring ridho dumateng panjenenganipun, khususipun Abu Bakar dan Umar. Oke. Ning kelompok Syiah ketika disebut Abu Bakar dan Umar dia mengucap dengan lantang laknatullah alaihi. Itu kan senolak nih sahabat karena dianggap Abu Bakar dan Umar itu merebut hak Ali untuk menjadi khalifah menggantikan Rasulullah. Beliau menganggap Aisyah, naudzubillah, Aisyah dianggap sebagai pelacur. Wis-wisan nang niku. Leh ngelok nih sahabat, leh ngelok nih sahabiah, wis nemen. Orang yang melecehkan syariat, melecehkan agama, melecehkan sahabat, melecehkan sahabiah, rusak syahadatipun. Karena itu Bapak Ibu nggih niki kagem tepo tulodo kita sedaya nggih mugi-mugi kita saged menjagi ucapan kita. Jangan sampai statement kita, pendapat-pendapat kita terkontaminasi yang akhirnya kemudian menjadikan semakin lama kita menjadi semakin terbiasa dengan itu, terus ndadekake batale syahadat kita. Kita nom-nom masih ada kemungkinan ibu-ibu, bapak-bapak pun sebenarnya dengan istiqomah pengawasan akad pagi insyaallah leres. Tapi anak-anak muda sekarang masih ada kemungkinan sekolah, kadang di Malang, kadang Yogyakarta, kadang temundi-pundi. Sekarang apalagi yang dikembangkan sekarang moderasi beragama, ngerti nggih? Dalam tanda petik moderasi beragama itu maksudnya baik, tapi sekali lagi Islam itu rasa diajari moderasi beragama. Karena Nabi pun telah mengatakan ahabbul adyan ilallah al-hanifiyatus samhah, sebaik-baik pelaksanaan agama adalah hanif, lurus, tapi as-samhah, toleransi. Maka toleransi itu kan maunya. Tetapi moderasi yang ada seringkali diplesetkan menjadi mencabutnya atau tercerabutnya komitmen seseorang, iltizam seseorang terhadap keislamannya. Rumah sana moderasi ini kono kene wae salat ngono salat karepmu ora karepmu sing gak ya ben sing salat ben salat. Ini bukan moderasi, niku deledekisasi niku. Jadi kalau ada orang puasa, liane poso, liane ngerokok di tengah jalan, biarlah itu moderasi kita, yang puasa biar puasa, nggak usah dipaksa. Bukan begitu. Karena konsep ayat la ikraha fiddin itu konsep tidak ada paksaan dalam beragama, itu kepada antar umat Islam terhadap non Muslim. Nek si Immanuel, si Markus, Kafirius, ini mau dia masuk Islam atau tidak terserah. Kowe gelem yo syukur, ora gelem yo karepmu.
Tapi kalau si mukmin, si muslihin, si soleh, si Fatimah, si Zainab yang sudah masuk Islam, memang harus kita wajibkan. Ini namanya komitmen, konsekuensi berislam. Dok kok gak salat dok, yang selera melaku ayo nang salat saiki. Kok paksa-paksa iya harus paksa. Ngaten. Kan ini konsekuensi. Mulane niki bapak-bapak ibu-ibu sing kagungan putra kok saiki biasanya wae daring itu senengane ngalong ae. Nek bengi dur-duran kok jam 2 bengi ngene nggih. Sami putra jenengan nggih ngoten niku. Dur-duran HP-HPan kok subuh nganti tengah-tengah 09.00 ngoten. Pun tugas jenengan nek kula sementing nduk saya nduk subuhan saya ngantuk awalane untuk subuhan. Kok tunggone subuhan sampun wis bar wis arep turu sak ketemu. Sing penting tugasnya wonten mboten pun wonten tugas bengi wau weng. Memang anak itu manjanya kepada bapak kepada ibune. Pun nggih niku nggih jenengan syukuri mawon. Sing penting kewajiban dia lakukan. Ya. Wonten mawon. Jadi artinya bahwa kalau dengan umat Islam memang harus ada komitmen. Orang gelem salat menawi Kanjeng Nabi ngendika menawi kagungan putra nggih murru auladikum fis shalah hum abna'u sab'i sini umur 7 tahun duwe anak ora gelem salat diperintah salat 7 tahun niku kelas pinten Pak? Kelas tunggal nggih. Nah kelas tunggal kok urung salat dilene ayo salat ayo balik bapak ayo. Wadribuhum wahum abna'u 10 sinin, pukul mereka kalau umur 10 tahun. Kelas 3 kelas kawan nggih. Niku sakniki meh sing putri niku pun meh balik lah sakniki. Balikipun lari sakniki pun melayan nggih. Maju nopo mundur nggih? Maju nggih. Maju. Kula yakin ibu-ibu niku nyusul nggih. Kula yakin balik panjenengan, menstruasi panjenengan rumiyin mbok pilih sekitar usia SMP lah ngoten nggih. Mbok pilih ngoten. SMP kelas 3, wah jenengan lambat saestu. Tapi saat niki lari-lari SD meh sedaya pun gitu. Sekitar usia kelas 5 SD lah, kelas 5 niku pun mulai 5 6 niku. Sanipun meh sedaya pun meh. Nggih enten ingkang dereng. Artinya bahwa kedewasaannya kan mulai nopo? Maju napa niku. Pomo buah ngeten apa mateng ki napa ngono. Matengnya itu karbitan, mateng cepet, neng wis kecut ngono lho. Mestinya mateng terus lagi, ini mateng wis kecut. Naudzubillah. Pun kanthi menika para Bapak Ibu, ini bagian dari komitmen kita beragama, maka mari syahadat kita jaga betul jangan sampai ia rusak sebagaimana 4 yang lain yang juga bisa batal. Karena syahadat kita itu juga ada konsekuensinya. Sebagaimana anak sekolah juga ada konsekuensinya, dia bisa rusak, bisa batal karena perilaku kita. Naudzubillah. Semoga Allah merahmati kita sekalian, menjadikan agama kita agama yang lurus ini benar-benar bisa kita ikuti sampai akhir hayat kita menjadi orang yang husnul khatimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Ya Allah, kami bersyukur atas seluruh anugerah yang Kau berikan kepada kami. Anugerah rezeki, anugerah sehat, anugerah sempat, anugerah apapun ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami sadar kami berbuat dosa, banyak angkara murka, banyak kesalahan. Semakin hari bertambah bulan semakin menumpuk dan menggunung dosa-dosa kami. Sekiranya Engkau tidak mengampuni dosa kami ya Allah, kami termasuk orang yang merugi. Na'udzubillahi min dzalik. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa asmatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami, kokohkanlah iman Islam dan ihsan kami, karena itulah pegangan kehidupan kami. Perbaikilah nasib kami di dunia, sukseskanlah kami, sejahterakanlah kami, jadikanlah dunia sebagai sarana menggapai kesejahteraan, kesuksesan di akhirat. Perbaikilah nasib kami di akhirat, karena di akhirat kami akan mempertanggungjawabkan seluruh amal ibadah kami. Jadikanlah hidup kami hidup yang penuh dengan barokah. Jadikanlah kematian kami suatu saat kematian yang husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi khairi khalqih Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahirabbil alamin. Kilang nyangkumpun nyukungi sang putra pangsami bilih taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten dalam pamit niki radi kesesah Pak. Kula langsung nyuwun pamit.